sing ati-ati yo ger. Amrika wonten panjenengan Bapak Gunewan lan uga dipun sengkuyung dening para sesepuh dalasan para pitutuh pan. Wah, hop. Bening kongkong tengara budaling wadya meneger gumoro campur sate sedebuking langit kuda lati tanggomo serta burung gokteri suling lan sotong yang panamuran kegelek koso gemblek ger swaranipun pecun Kyai Samandiman ya manggil kuda-kuda saking Putra Birawa wis cacahe ana pira men coba tak itu kok sithik wah ana 3 ker Samyo Putra Birawa ker monggo bapak-bapak sing ati-ati anggone ngayahi makarya mong putra wayah Putra Birawa hei goyang gitu ayo lonat ya. Ayo ker sing gem tepangku gangali topangke ya iki lho Putra Birawa kan kidul saking dijemput yak lompat kowe hati-hati ya kang yo banget mana bisa sakrah yo polisi ro bakal hati-hati kok aku njaluk sangune mbok timbulono aku tak pernah arep putut lah goyang sini sesarengan Putra Birawa Mbak Astu ana kepelut kagem para rawuh ki para dulur-dulur Bapak Wagira sak keluarga ayo mas ada Putra Birawa Thank you.
Yo, hei. Goyang Siti. Bersama Putra Birawa, yang Ikino Manda Audio Profesional.